Allah, Bapak. Numpak motor sih. Masa Allah. Oh. Baik. Pak motor ki mbok ya sing nganten ngono. Lah sampean banter ram. Banter ram jasmu iki. Munak yang mak motor ora gelem nganten ngono ira. Jen. Wong ngantek. Mak motor kok malah. Aku ora numpak loh. Ujak cepet-cepet mak motor cingkrik garek gonceng mak celangkrik ono sumasaku. Beh, Nyurung numpak sampean kesusu ngegas saya. numpak gedang numpak kok mak tumuk kaya wong tuwek. Yo saya. Lah aku kono. Ayo malah ayo, garek cedek kono. Kok masaku kok. Oh. Aja kebut-kebut lah, Pak. Apa? Alah, Awan Pak. Ya Allah, Pak. Aja kebut-kebut. Ah, ya Allah, ya Allah.